gelemku rasah kokian ceramah. Lah aku nek rata are ya aku ramongan lho iki. Piye gelut wae apa piye? Ayo. Atene goyak-goyak bumine goncang kancing. Gedik sing mulai tenan. Ya gedik kan ya. Tak wangi wis tak gedike dhewe. Ya sel tak roh piye leng gedik. Hmm? Piye? Iki aku ki pancuran diapit sendangi kowe loro iki nek umpamine rung dibojo prawan ki sendang. Neng sendange beda ki, Mbak. Neng gandeng wis dibojo ya telaga ngapit pancuran. Waduh ora telaga. Masa ya telaga. Lha apa? Segoro anakan kok piye? Lancang kamu ya. Kita tuh baru ketemu sekali ini loh. Kamu udah kayak gitu sama aku. Ah sing ngakon kono kok. Ngopo kok aku? Apa? Ndeng-ndeng ki aku ra nges. Enek WA, buku nek perlindungan iki. Ya apa? Aku ra tau, aku ra nduwe nomormu kok WA-anan. Elek. Nyilih anu nyilih tabuhe saron loro men nggo tutukan. Kok ndak bengok-bengok. Jane kalian jenenge. Yo nyelapono dhewe. Maci apa wong ora nyokot kok. Maci love you. Ya love you tuh. Pae. Ngopo meri ka anake? Lemu ngelap iki kurang telaten. Lah. Awung tangane ra tekan ngene kaya. Kudune ra ya bathuk, miling irung, mirung miling janggut, janggut miling gulu. Yo kowe muni kok mandrek ngono no. Aku lapono. Aku yo iya ki lho. Kaya meja tau lho. Yo sik tak golek selop. Aku tisu kaya kuwi mau lho. Kaya ngono kok. Mbah, jenengan ngerti kimpul mangan roti kok kaya kepengin to. Kelametan ngoten ta, Mbak? Mbak kok tak kei rotiku. Ah, serabi lempet. Rasa kepengin. Nek ngrembug mangan. Ngopo to, Mbah? Ini bayangke rotiku. Ah. Serabi lempet. Heeh. Kena aku roti ini isinya selai, strawberry, abang lho abang. Anu aku harap pesen gue catering apa, ewo hule-hule lho. Apa? Kuih rotimu gue. Arep to? Arep, arep tak gue hule-hule. Hule-hule, iya so, tak tulit ke. Thank you.
celaku tomo. Iki kompak kompake. Ya meng anu le nabuh ki le karo le koreografi le kor iki kompak. Ya sing ora kompak ki meng le teko. Eh ya ora apa-apa ya nduk. Ya. Mergo kahanan macet ya ora masalah. Aku dhewe yo ngrumangsani kok. Arep aku teko dhisik dhewe. Apa ya? Aku teko dhisik dhewe ki jebul jero wis ana sik nyaron kuwi karo sinden sik nomor loro saka ngendi kene iki saka wetan pun lah Mas Harmadi teko ya aja cemburu kaya aku ya ya wis glenak-glenik wong loro kae ya sebab oh ya ora masalah nggo dipun lajengaken Bu ya. Iki ora kaya ada cabene nduk apane gamelane anyar wo biasane iki ya wis kerep dinggo nek ya anyar iki wis kerep dinggo oh iya iki iki dalam rangka awake dhewe nganyari gamelan ya nduk oh iya gamelane isih apa cete isih teles oh iya sesuke di hair dryer karang udan ora rampung-rampung kok ya oh iya ngasih patuk ini malah losor meneh kabare oh. Mas yang dimetu patuk itu puter balik kabeh ayo kok kok duramanut aku orang jur ngono tojong orang lho tegas ini metu ngelanggeran sak orang-orang ini ya cepet tekan disik dewe oh iya orang masalah eh ya apa ini kabeh ini delalah kok yonduk oh iya mangga bu bu sinten menika paling badai ngelajengaken oh iya niki ya wiyaga kompak ya wiraswara kompak ya sinden ya kompak wis nyenengke ati kok nduk ya sempak nek jarene Mbak Elisa go oh. Semangat dan kompak lah ya kuwi ora kok werna-werna oh ya ya enggak Bu Tia apa sapa sing anu
sing kakung genti. Oh iya. Bebas. Ya arep saka sapa, monggo. Kompak regeng gayeng ya mak. Bengi iki awake dhewe kepareng gelar kelir. Apa ya? Iki lho nang kelir dijereng. Ngene iki ateges ana wayangan ora ngono. Dalange sapa? Wis mbuh golek ana dhewe. Iya. Iya nduk ya. Wonten ing acara nggih menika suka parisuka utawa syukuran panjenenganipun Bapak Haji Totok utawi Bapak Diarto dalasan Ibu Hajah Tri Sumiyati. Wow. Ora ana acara wigati. Ya mung ngendikane kang kagungan dalem ya kuwi mung suka parisuka utawa syukuran. Yo. Seneng-seneng, remen-remen. Yo. Gelar pementasan pertunjukan wayang kulit iki. Oh yo. Kene ora piantun pol ora yo ora mungkin tunduk ana ning atase. Cara basa ngene awake dhewe iki gabut terus wayangan. Nek ora penjane Pak Haji Totok karo putri Bu Hajah Tri Sumiyati rak ya ora bakal kelakon. Wo, ya iki kena nggo conto. Ya. Sinten tengkang ikhlas lahir batos menika kedah. Kedahipun nggih ngaten ngatos menika, ngaten menika. Ya. Pancen ya, pancen penjane luar biasa. Ya. Alamate ngendi, Mak? Nggih menika wonten ing Jalan Avandi Gejayan Pelem Kecut Santren. Ora yo ngono. Iki ning lokasine ning nggon Yogyakarta Chicken iki nduk. Oh ngono. Kandane mau transit nang kono wis. Oh sing samapta iki daharane luar biasa. Jo. Iwake sapi wah empuk tenan. Ya. Duduhe enak tenan. Ya gorengane menduane wis nagih pokoke nduk ya nganti le ngasta gender kowe iki mau ki tak dulang sambel thok ki sangka enake iki nganti njaluk imbuh. Oh iya. Oh sing tanteni ming siji apa
Mbok kuwi anu apa jenenge? Kokian sambel mau kuwi adate sok njur ning mburi wae. Iya. Ning adate sing tembung kok mak. Iya. Sing nomor loro kae, sing ikete kotak-kotak kae kuwi wis hobi. Iya. Lengganan nek kok ning mburi iki lengganan, lengganan kloset. Iya, ora masalah karang. Wong ki dhewe-dhewe kok ya nduk, kesenengane dhewe-dhewe. Iya. Ah ngono kok kesenengan. Ya ora kesenengan dasare ya arep ngopo-ngopo lagi arep mangkat sini urus dijengges wong kok ya wis. Kok dijengges wong. Iya. Ya dasare ngono kuwi. Matur sembah nuwun kersanipun Bapak Haji Toto Diarto jalasan Ibu Hajah Tri Sumiyati. Iya, wonten ing dalu punika wah saestu regeng sanget. Matur sembah nuwun sanget sedaya pasugatanipun. Sedaya fasilitas ngening papan mriki estu menika luar biasa. Ya. Kula mboten saged bales napa-napa. Mugi-mugi ingkang kuasa ingkang bales sedaya amalan-amalan paduka sing ngandika sekeluarga. Ya. Lan mugi wing tembe wingkingipun tansah pinaringan kesehatan, tansah pinaringan kebagaswarasan, kabagyan. Tuwin kasarasan panjenenganipun Bapak Haji Totok sing keluarga. Ya amin, Mak. Heeh. Ya, bengi iki tamu undangane nggih menika wonten rencang tenis komando Bapak Suripto. Oh ya, heeh. Lan ugi wonten rencang-rencang touring. Ya, turu miring ora. Touring iki ora kok turu miring. Ya wis ora masalah kondok sing baken menawi kula sak rombongan kathah lepatipun anggen kula matur anggen kula mbok bilih kula sak rombongan kathah kiranging tata krama kiranging unggah-ungguh kiranging subasita nyuwun agunging sih samudra mangaksami. Ya mak heeh. Ya nduk apa sak urunge seneng-seneng sak urunge atur gegendingan awake dhewe luwih dhisik prihatin kepiye njeneng nderek priatos awit wontenipun musibah gempa bumi wonten ing Cianjur Jawa Barat. Ya. Semoga semua korban diampuni sedaya dosa-dosa. Ya, keluarga ingkang dipun tilar dipun paringi ketabahan. Amin. Heeh. Sartane aku uga ngaturake Hari Guru merga tepat ana ing tanggal 25 November iki. Dinten punika wonten ing Hari Guru, Nduk. Ya, matur nuwun Pak Guru, Bu Guru. Yang sampun kepareng mulang kula mejang ilmu kelawan kula ngantos kula menika dados kados ngaten menika tanpa jasa-jasa sing ngandika sedaya mboten badhe kelampahan. Ya. Nyuwun ngapunten mawi kula wonten ing sekolah sok ngleleng sok gemelo ndase sok kemlinthi sok sak piturute. Kadang kula sok turu wonten ing kelas. Nuwun pangapunten kula nyuwun agunge sih samudra pangaksami. Ya. Ning bapak ibu guru ki ya pirsa kok nduk. Ya padha tanggap nek bar mayang ngono terus mesti aku turu ning kelas. Oh ya, heeh. Ning yo ora apa-apa dimaklumi karang wong ngantuk, karang wong kesel kuwi lumrah. Ora yo ngono, Mak. Heeh. Mugi-mugi tansah pinaringan kesehatan Bapak Ibu guru. Sedaya kemawon guru sak Indonesia, guru sak Nusantara menika mboten kula piji setunggal-setunggal. Ya. Luar biasa perjuanganipun ingkang selalu berjuang tanpa mengenal lelah yo, Nduk. Ora yo ngono. Heeh. Mengiki ana bintang tamune telu cacahe. Wo. Ana Mbah Waloyo, ana Mbak Tatin karo ana Mbak Agnes. Wo. Pancoran kinabet sendang. Iya. Lah iya, heeh. Iki ndi to Mbah Waloyo? Ya. Ola kae. Oh iya. Disrepeke wae, Mas. Turuk, turuk, turuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah, bajene jangkep. Kawi lusingan kasarasan duwe garahayan mugi tansah rementah dhumateng kita sami. Amin. Amin. Genep wong goleke seberaan kok.
parah nek iki guran. Nggih, kula nuwun Mbak Cange. Nggih, kula nuwun kula teng ngriki nggih dah. Kula nuwun. Nggih. Nggih. Iki kalih anak kula loro. Nggih. Jumeneng Mbak Tatin karo Mbak Agnes. Kene Nduk Cahayu. Jumeneng. Cahayu karo Cahayu banget. Kene maju kene. Heeh. Kok karo sing ayu biasa karo ayu banget bedane. Lah ya nek sing cilik iki ya ayu iki pancen tak rencana mbiyen. Heeh. Nek sing iki mbiyen karo bojoku iki ya ora sengaja ming tanggo tombo boyok pegel dadine ya. Aku ya ming gabut kuwi mau to. Ora ndegawen gak arep ngopo ngono ta. Karo sing endi? Waduh wis ditakoni tak kira ora krungu e. Ya krungu lah. Ya kene anakku Cahayu kene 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 kene. Ayu Pazu. Ayu. Heeh. Ya wong Gunung Kidul ora usah kaget. Lah lah. Ngopo nek wong Gunung Kidul? Biasa to nek basa kono dialeke nek muni bayem ki basem. Heeh. Muni bayung ya basung. Nek muni ayu ya cantik. Ora azu ah. Ora iki enek sing beda saka Mbah Waloyo iki. Apa? Rekmane wah ngleling. Direk bon. Lah iya. Diluruske barang. Tak ragati aku ki sale arep sowan rene iki nek rupane elek, rambute teng jedodok kok ndak payayi-payayi. Iki wong ngene ana sing nyapa ngono. Aku mulai patuni iku ibu sing lenggah iki. Sopo ireng nyontor. Apik kok Mbah. Aku ya bangsulan ireng malah sehat kok. Lah kok sehat piye? Lah nang rumah sakit ya wong dimpus tak takoni lara apa yo? Lara kuning. Ora ana dimpus kok lara ireng ora. Ya bener kok ya. Kene nduk tengah kene Rayu. Wah, Tatin sik kono. Hah? Enggak Tatin kono. Lah ngopo nek aku kene? Lah yo. Lah yo men pancuran. Ben Bali yo ki seneng ngono lho. Jarine mau kan apa pancuran kapit sendang ya, gitu. Iya. Iki aku ki pancuran diapit sendangi kowe loro iki nek upamane rum dibojo prawan ki sendang. Ning sendange beda ki, Mbak. Ning gandeng wis dibojo ya telaga ngapit pancuran. Waduh ora telaga. Masa ya telaga. Lah apa segoro anakan kok piye? Oh, aneh. Ya kan ijik sendang lah. Oh iya, ya Cahayu ya ya ya. Iki beda-beda kepinterane. Nggih. Nek sing niki, mriki jenenge nek jangan iki bangsa sing duduwe akeh. Heeh. Iki anggere takon masak iki tak ayem to anu nduk, tatin kowe nek jangan bayem segere ra lok ilok. Bareng tak alam ngono iki bendino aku ya men diantem bayem. Ya kan ya senengane lemoni kuwi, enakku ya wis kuwi wae terus. Iya. Nek aku apa, Mbah? Nek iki ngoseng-ngoseng karo sambel kering, pawane beda-beda to iki ora kanggo duduh. Makane iki ya kimplah-kimplah ya to. Heeh, mulane aku garing, heeh. Heeh, mulane iki ora tau turu miring ndak utah, lah kimplah-kimplah. Hei, maksudnya apa sih utah? Lah tunggu kowe ngunake mbakyumu kok ya kimplah-kimplah iki lho. Lah iya jare mau nek jangan ki ngapa nganggo duduh terus. Lah apa nek Agnes jek penak kimplah-kimplah iki jek penak. Nek nek turu miring kok ndak utah iki utah apane? Ya sing kimplah-kimplah kuwi. Lah apane? Iku sing muni kimplah-kimplah iki kowe lho duh aku kok dadi. Guyon mawon mbok Cange, okay. Anak kula loro niku tenan. Niki nawa sing jenenge Agnes niki takon, aku jangan alodeh, Nduk. Ya Pak, nek jangan lodeh iki apa wae tong. Ya. Janganane apa? Ayo kae kaya to kluwe dionceki, ora dicemplunge wutuh, Nduk. Aku ya ngono. Terus kae nganggo duduh putih-putih kae apa, Pak? Kae banyu gampeng, nganggo santen, Nduk. Lah nek arep enak aku ngomong. Lah ora reti kok ya. Arep enak men bapakmu seneng lemangan iki cemplung ana balungan. Lah kok takut balungan apa, Pak? Ya limasan apa joglo, aku ya. Bisa nggo mbangun to. Nggih, wah biyene kathah sik mirsani. Nggih. Monggo. Iki swanten pundi to, Mbah? Iki. Heeh. Nang ndi iki? Pelem Kecut Gejaya. Kecut. Nggih. Santren. Ndedonga muga-muga ingkang sampun rawuh menika cegah ungon pinaringan kalih sing sami kala panjang dosa kathah rezekinipun bagi mulya keluarganipun. Amin. Amin. Iki acara nek ndongake piyayi iki runtut ning awakku dhewe kok malah dengap-dengap ra karuan. Acarane napa Mas Isu? Acarane suka parisuka. Oh, suka parisuka. Suka parisuka. Iki tenan-tenan acara mirunggan khusus. Iki mau wayange oke banget aku ya entuk titipan. Ora iki jane HP ini sapa ta? HP-ku. Lah kok wallpaper-e cah wedok? Ha ya men kok. Sak geleme kok wong iki bebas kok. Sapa gambar sapa? Ha ora. Aja ora, Mbah. Heh?
Ora. Karo bapaknya kok muncul banget. Gede apa cilik, Mbak? Cilik eh. Oh, cilik. Ketek aku kenal eh. Titipan oh, iya. Mung dito. Oh, iki apa? Aku yang duwe titipan mau. Oh, iya. Wah, malah diwaca, diwaca ndak ora anu. Wis dititipi dhewe-dhewe. Nah, iki. Jane sing ngendi ta? Kok ngendi ngendi ana titipan? Kok dadak dipindah-pindah ki ngopo? Ngapa kok dicekeli? Ora arep demek kono. Wah, iki demek iki lho sakmu. Anakku ki sok mijiran ya aja sok sembrono karo wong tuwa ki. Lah piye to? Aku ngene iki ngerti ora? Ngapa? Melindungi binatang buas. Lah kok iso buas? Ya ndelok musuhe. Lah iki ngene ya nduk cah. Pagi lu mijir. Iki ana pamundutan lagu saka Ibu Dasa Wisma Durian. Durian. Ya, lagune Buih Jadi Permadani. Gaul nggih, Ibu mriki. Nyuwun pamuntan Bapak Ibu, lina ngonten ngasane mungkin mundhut lagu menika gandeng menika klasik mboten wonten kibotipun. Nyuwun pamuntan ingkang ageng. Tur lagu menika per detik wonten ingkang enggal menawi saged pun pirangkani menawi mboten saged nyuwun pangapunten. Ngantos jumlah lagu sak menika menawi mboten tentu wonten 2773000. Kok apal men to? Tawur. Kok iso ngono to, Mbak? Ngitung kok piye? Iso berkibar ngono ya nek omong. Nah, lagu mangke pun gantos lagu ingkang klasik. Nggih. Upami mboten terima. Arto kula wangsulaken dipun potong kawan dasa gangsal pinarya 4 menit. Lah sawerane ki pira? 100. Aku 450 di 45.000 dibalekke ku administrasi liyane. Aku yo duwe ndak jupuk rono. Jupuk apa dijupuk? Jupuk. Yo. Sing baku saka penjerane Dasa Wisma Durian muntak lagu Buih Jadi Permadani. Menika mboten wonten kibotipun. Nggih, mangke pun gantos lesung jumenglu. Oh nggih. Mboten wonten kibotipun. Nggih antene mung kibot HP. Wah. Mboten napa-napa diselake setel ke YouTube. Lah nggih. Kula nggih duwe, Mbah. Menika saking ibu-ibu Dasa Wisma malih. Dasa Wisma Sawo. Oh, menika Dasa Wismanipun nganu nggih buah-buahan. Ha iya. Sesuai. Kaya wong kulturane iki kene iki Dasa Wisma iki kelompoke disenengke nganggo buah-buahan. Nek Pak kepala desa iki disingkat Kades. Nek kepala Dasa Wisma iki Kades. Oh, kepala Dasa Wisma singkat Kades. Nek kepala sekolah iki Kepasek. Kepasek. Kepala sekolah iki Kepasek kok. Ora nganggo A, guru Kepasek. Tenek guru Kepasek. Lah iso seno. Dasa Wisma Sawo menika nyuwun gubuk asmara. Nggih, nek niki men saged mangke aja meneh gubuk asmara. Limasan asmara. Wonten mriku ibu-ibu Dasa Wisma Sawo ingkang tepuk-tepuk tangan mriku. Oh nggih, wah. Nggih. Pak aku yang duwe lho, Pak. Heeh. Pira loro wae siji? Ngopo? Are jalo. Sameran lha iya nang kudune. Aku namu pirang-pirang lho. Lah kuwi wis tumumpuk akeh banget lho. Heh? Wis tumumpuk akeh banget lho. Apa itu arep ngene kono? Tapi ya to. Alah sah ngono kuwi. Mempuni beda kok karo minger ya ra isin. Lah iya ngopo ngono lho. Nang ngene kono. Menika dari Dasa Wisma Jero. Wow. Nggih. Menika RW 04 Pelem Kecut. Nggih menika nyuwun minta lagu Lali Janjine. Nggih. Salam kagem Mas Yusuf lan Mbak Mega menika. Salam engko di jupuk apa arep diterket? Kapan-kapan jupuk ae. Oh ya mangke mawon Bu, nek pun rada garing. Oh, wallpaper-e mau iki paling tak to. Eh, wis ora ya kok, ora ya. Ganti mau wedok to Mbak? Wedok kelunya. Ayo iki ta, iki ta. Iki to Mbak. Cili dan karo bathuke rada nono. Aku yo iya iki. Ning kudu beda. Bentuke nek ngenamu kan rada manyul. Rada ambo sithik nek mau iki ambo banget. Gak aku nek ngecek. Bathuk kabeh ngono apa piye? Saiki ora usah do ngrembug bathuk wong kabeh do duwe. Dadi lah iya. Ning gone Mbah Wali ya iki bathuke ning endi? Lah iki lho ngayal lho. Lagi nang wala Ahmed. Ah iki sedulekke karo sing ngendrang kuwi lho. Saiki bathuke Mbah Wali ya kala lapangan. Iya sesuk nek Karang Taruna voli kon rene wae aku ya. Lah ya ana. Ya. Nggih iki. Niki ganten pamundutan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Mas Dang, kula Pak Haji Lukito Bekasi.
kalian Om Tatok Pakusadewa anggota Mas Daga Lovers nyuwun lagu pepeling ingkang nembang Mbak Mega Boyo. Kados sedaya Mas Daga Lovers Indonesia pandemen ringgit purwo sugeng ambrisani. Ya, saweripun 500.000 matur suwun. Disimpen. Iya. Iya, wong transfer, wong transfer kok. Ayo. Mereka wonten malih sugeng dalu salam budaya lestari budayaku. Kula penggemar Mas Daga dan Mega saking Denpasar Bali nyuwun langgam angu jiwat teng nyekar di Mega yo. Hooh, yo. Ana kata-kata liyane ning ora tak basa. Mboten sah. Sing kira-kira ora patek anu ora sah diwaca. Lah nggih, reti ya aku sing arep ora tak basa. Nes, sing dhisik. Hei, lak dhewe nang kene ora kanggo kabeh. Lah iya, kabeh-kabeh di Mega. Lak dhewe nang kene ngapa ya, Nes? Lah yo mbok iki kan ngapa ta, Mbak? Eh, nek kowe nang kono ora kanggo yo nang kono kae ora. Napa? Lah kowe neng kono ra kanggo to? Ya neng kono kae apa? Gur pindah anggon. Nek neng kono mesti kanggo kok. Karo sing eneng ae. Lah aneh. Ya engko kabeh iki diurutke. Diurut wektu karo durasine piye ngono. Ayo. Sing jam 11 kok. Nah nganti diatur iki limbuhan nganti setengah 4 kok saya. Nah iku. Ya sing dhisik. Anu sing di anu Mbak Tatin mau ya, sing iki mau diganti wae. Sing pundi? Sing apa iki mau wih jadi permadani iku diganti sing kira-kira sampean iso. Ya rasa nganggo berkibar lho. Lah yo wong yo saiki anak kok muni berkibar iki sing berkibar bapak apa? Lah yo lambene ngono. Lambene ngono. Lho anak kok iso nyandak lambe iki lho. Lah yo cetro banget nek ngarep kuwi lho nganti tekan dindi. Berkibar sesuk nek 17an nyilio lambeku gek. Oh iya. Dikerek ya, Pak. Sing ngarani wong tuwa aja berkibar. Heeh. Ndomble ngono wae. Anu le, aja ndomble ngono. Pasar kuwi. Apa? Ya nyawar ngono lho. Utu. Kewer-kewer. Wis sak karep lah wis pokoke sing penting kaya ngene iki anane. Aja. Gelem ya kok. Konoe payu larang ya Mbah ya. Kandhane kok ngene. Wis iso nggo gawe teras bareng. Oh, lah aku wingi ning Magelang main dagel ngene iki bawa nyidam sari iki 11 juta. Weh. Elok banget 11 juta. Heeh, karo gadekke Mio iki papat aku. Padha bae. Eh, tak kira gur nembang tok 11 juta kok lelok banget. Ayo pol timen. Sebule. Enggak engkang pundirian engkang dipun piangan. Nggih, sing pundirian menika. Sing saking jenengan-jenengan niku kula wau mawon. Oh nggih. Nggih. Iki diganti saya kira-kira jumbo karo swasana lagune utawa gendinge utawa dolanane. Nggih. Nah, saiki gandeng do duwe titipan dhewe-dhewe. Nah, saiki sing titip aku tak ngalah tembang no ra bobo. Lah kepiye to ki penak men to? Lah wong urip ning alam dunya sing digoleki penak lho, Nduk. Lah apa ta perkoso ki? Batu. Ayo. Ya engkang pundi. Sik gedhe sik apa sik cilik sik? Ayo cilik sik gek. Cilik sik. Ayo mung. Cilik. Apa iki gak wiwitan sik gedhe iki dinggogong ngerti ra? Ngopo kok jenenge gong mergane gedhe? Oh iya iya. Pencone kae lho. Percaya aku nek gong iki gedhe iki. Lah ngopo? Lah aku ya wis tau mangan ngono kuwi. Wah iki wak sing gedhe iki tak gone gong. Balane kleru kures ngono iki laos. Aja. Enggak engkang pun dirien. Berarti Mbak Agnes dulu. Mbak Agnes dulu. Ya, iki tak cemplunge kene. Cilik terus gedhe. Kok kene wae neh ning nyemplung. Ayo cilik ning gedhe kok. Gubuk asmara nggih saking ibu-ibu Dasawisma Sawo. Nggih. Mbak cekel satriane. Ukurne kok Mbak cekel dhewe kok. Ya ya dicekel dhewe no. Kok cemplungke tasmu. Kok nyekelke. Apa tok cemplungke tasmu. Mbak Wali ya kuwi lho. Sregep nek kok nyekelke. Bocah loro ki nang mengi jele-jelan. Kuwi perkara nyekel. Lho kok wong yo wis sak-sak. Age do rebutan barang kuwi lho. Ayo. Ya. Iya, dibawani mboten? Dibawani komplit. Dibawani. Sepiro? Sepiro Mas Dalang? Ma. Duer. Iki ngopo to kok do meneng kabeh iki ngopo to? Ngenteni kowe iki. Oh, ngenteni. Kentang ditok keton nes-nes. Eh, apane? Metu kok dipaksa. Ya kan suarane iki ditunggu. Ya kok iki metu dhewe, Mbak, santai. Ya gek ndak to. Tenang kok, pikirmu. Aku wis ora sabar.
Angon wedhus ya ngene iki. Lah. Apa to, Mbah? Kok iso? Lah kandange dibuka ra wedhuse metu dhewe. Ora. Tak udu. Ning iki udu perkara kandang wedhus. Ningkar. Nyingkar nyingkur. Alah iki sapa sik nyetel ya wong ya wis nang ngarepe kene dadak nyetel. Jenenge monitor komen kok ya. Iki HP-ne anyar, dadi ben ngerti suarane meturan ngono lho. Kira ngetes. Wong ya nang ngarepe wis genah cetha ngono kok. Ngetes salon kontrol iki nek sound apik iki ya ngene iki. Lah piye? Sound-e apik iki tenan tengere piye sound apik iki kene muni ya ngono nggon salon kono iki nggih, ngono kuwi apik. Ya ora ono. Ya kemang ngakek kuwi kok. Apa yang ini? Wiwitane nyingkar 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 gugu karo aku iki suarane mesti apik. Kok gugu ngopo? Tak pengen mangan sing mambu-mambu lengo. Kaya ta. Bangsane apa? Kompor. Petromat. Ayo mambu lengo iki ya gorengan ngono kok kompor padake. Apa bae? Soale bapak iki kulino mangan kompor ae. Lah aku ki apa sing ora tak pangan. Wong nek tegel wae anakku ki tak pangan lah nek wong maksudnya piye maksudnya? Iwa mamah kletruk-kletruk ngono. Lah nek kaya kenyel. Meling semyen ke. Amu lelampahan kangkang uri utu eh beda kuwi oh beda teko padha lunga biasane oh iya mlebu metu tresno yeah. Tulus nadyan nengku buk asmo menangani pamundutan ibu-ibu dasawisma menika kelampahan pokokipun lagone gubuk asmara mangga nuwe bedel tak kelingin tak iki kok ket mau slenco terus to aku senengane wong iso slenco iki senengane ngono ki nes nek pengen ngerti kowe melu Mas Yusuf lagi saiki to heeh lagi ketemu ini ana wong nembang liyane megai diganggu ngono kuwi nek mega kuwi anteng anteng soalnya aku mati iya aku soalnya kerep ngono anggere aku nembang ngono kowe dhek ngisruh ngono kuwi ganggu ya iya dadi kowe kudu sing tatak ya aku wis tatak iya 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 sekarang iya untuk dhek mega iya eh mbak eh mbak klambimu kuning nanti hah? Klambimu kuning nanti klambi? Klambi tak silih ke Agnes ya bang? Oh iya dicilih ke iki nek kuning ke apa? Iki nganggo kuning kok ora mbok oneke gedang goreng aja urung kok ya hah? Iya ini kancane tembok onek kuning onek no kek wis jongko bae kok ngerti Ranes iya ini aku lagi metu loh sekokone untuk monggo mbak gedang goreng ngono lho kuwi yo isih mending mbak gedang goreng eh mbak aku mung weling aku mung pesen aja cerak-cerak banyu ndak ajur ya
Iki usum banjir. Maksudlah. Hei, eh, kowe iki apa? Kowe iki do dipadake roti. Roti. Molen kan lho, molen. Enek gedange. Lancang kamu ya. Kita tuh baru ketemu sekali ini loh. Udah kayak gitu sama aku. Ah sing ngakon kono kok. Ngopo kok aku? Apa? Dene dengke aku ra nes. Enek WA, buku nek perlindungan iki. Kuwi apa? Aku ra tau, aku ra ndek nomormu kok WA-WA-anan. Elek. Nyilih anu nyilih tabuhe saron loro men nggo tutuk-tutukan. Ngopo padu. Ayo. Ya. Yen lewat. Yeah.
enak ra, Mbak? Ora patek. Karam wis tuwa. Ngono kok jare ora patek, ora diobrak-abrik to. Kok ya mengimbangi yang muda gitu loh. Wah, lah ya sak kuwate ana jare dipaksa. Ayah. Wis tuwa, wis sepuh ki alon-alon wae men awet. Awet anggere mbok kos titik ra awet. Men awet suwe to. Lanjut. Gentenan. Gentenan Mbak Tatin sing gede genti. Ayo. Nduk Tatin. Ayo. Apa kuwi mau? Oh ya wong iki beda-beda munine nek mlaku. Ya ora kok, Mbak Tatin kuwi mau. Ya itu terjadi karena Mbak Tatin piye? Adanya pergesekan. Nah ini nek gesekan nek ngene iki gesekane iki tekanane gede. Kayak nek pelajaran IPA lho. Piye ta omong apa? Ora apa-apa. Nek omong ya jelas. Ora iso jelas aku dasare wong ora cetro nek aku. Arep ngopo? Nek arep ngunekke ya langsung tes-tes ngono lho. Oh lah wong ora nduwe niat ngunekke ya. Iki wis tau ngunekke mejen kok ora. Ngunekke mercan ah. Senengane kok ora. Gini nih kalau minangkani Pak Pondutan saking desa Wisma Jero. Masih ngerasakin, sih dikerasakin apa? Lali janji nih. Oh ya, jadi kayak tentang dielek ke. Ya. Minangkani Pak Pondutan saking ibu-ibu desa Wisma Jero. Iya, menikah lagu ini pun lali janji. Di nganggup bawa mbak? Nganggup bawa. Onji. Iya, orang ngeyel. Ra. Yo. Yo. Armandi. Ku nang kene kok aku nang kene men ra kanggo nek nang kono kan kanggo kowe. Ya ora tetep kanggo rene lho. Oh iya. Oh karo Agnes ngancani kok karo aku ra lho. Ora dikon kok darani lancang. Ya saiki tak kon. Yo. Yo, di anu wiwiti. Yo. Nggih. Menengok. Ya ya ya. Sak gelem kuwi cangkem cangkem. Dina Minggu. Nang gembira loko. Eh, itu. Oh, itu kuwi. Kang Pak Anti. Nang sira wong ayu. Oh ganggu ta? Eh sak gelem ku. Aja ganggu kowe nek dicathek lho. Eh. Aku padake apa nyathek? Ora nek ganggu kae aja ganggu liyane. Eh Mbah. Aku ora ganggu kowe dicegoki. Oh tak kotak tenan lho kowe. Merangas. Ora langsung ora anu oh, kelaran kok. Kayak iki Yusuf kok padha ke gerji. Lah apa? Kowe muni merangis ngono to. Heeh. Ya. Tinamani. Ngaya. Bingkem tenan lho wingko. Ora apa-apa nek dibingkem nganggo ora nganggo tangan. Nganggo apa? Nganggo sikil. Ora tangga benar. Cepa. Mong lali jan. Ah.
jaluk jodoh giling kita. Sing mayang ganti wae sing mayang. Eh? Ganti. Ya kenal. Tak liya mayang wae, Mbak. Ya, ngene, Mbak. Aku kuwi mayang iki wegah kule sewengi ra meneng glugomongan wae iki wegah. Lah piye? Eh kuwi Mbah Kaluyung ya dalang lho kuwi. Nang dalang anteng niku gelem aku lah omongan wae gek wegah. Lah jenenge dalangi ya omong ta ya. Ngene kuwi. Ayo omong kan kudu lah romong. Romong meneh. Ora. Anane pijerasa. Ya gedhe kan ya. Tak ewangi wis tak gedhe dhewe. Jasa tak roh piye le gedhe. Piye? Pinter golek duit. Alasan. Karang ya merga. Ngapa? Ora apa-apa. Merga sing jenenge asmanipun menika namanya. Namanya siapa? Mboten enten. Piye to iki bocah? Bilangan. Kula agek meng omongan sampean. Karemu omong dhewe. Sing penting sugeng alhamdulillah. Hah? Lek rawuh menene sugeng alhamdulillah. Iki omong apa to dalange? Ngerti ra? Apa? Sugeng? Heeh. Maksude apa? Sugeng itu tegese lerene iki selamat. Jenengku iki Tatin Titot, ora Sugeng. Sugeng rawipun, karena wong bakek kan ngono kae. Wilujeng rawipun. Oh, wis mau telat ta wis nyanyi bareng kok lagi Sugeng rawipun. Sak gelemku ora sah kokian ceramah. Lah aku nek ora tak arep ya, aku ora omongan lho iki. Piye gelut wae apa piye? Ayo. Atene goyak-goyak bumine goncang-gancing. Aku wis ora. Yeah.
Mandeke ora kudu ning terminal kok. Ya nggih. Yes. Sampun menika lali janjine. Nggih, menika pun dipinangkani. Oh iya. Kula kalau karo tak maca pamundutan niku. Isih ana pamundutan saka Dasawis Madurian. Nggih, saking Bu saking Tutik Azharin nyisaken pepeling, ya saking Dasawis Ma Lemon ngersakaken perahu layar. Oh iya. Tak anone saking Dasawis Dasawis Ma Lemon ngersakaken aja dibanding-bandingke. Oh iya. Oh iya. Gampang nek kuwi. Nggih. Adu nasib mengko saking das dasa wis manangka nyuwun kutut manggung. Oh iya. Gampang. Goro-goro nggih. Cewekne kene ndak sing padha-padha iki saking dasa wis malemon nyuwun suketeki. Oh iya. Iya. Suketeki iki sing lagune sing wong salah ora gelem mangan kabel. Oh iya. Oh iya. Saking dasar semalam nyuwun Joko Tingkir wajah wajah iki okeh lagu-lagu modern saking dasar wis masukun Jogja Istimewa nyuwun Balungan Kere wajah gowo kibot ora tuh gowo dia mau kibot HP wajah ora masalah ya namanya seko Fajar Group persewaan tenda dan perlengkapan pernikahan grosir perlengkapan rumah tangga minimarket cuci mobil kan bebek goreng yo
Jadi pun Bopo Haji Saidi 08112505509 yo. Untuk yang jalan Wates KM9 Pereng Dawe Bali Catur Gamping Sleman yo. Ngersakan lagu Caping Gunung Ngelan Podang Kuning boyo. Di Lombok Pemak saking keluarga Noto Saputra Family mungkin-mungkin ingin maju tal sedalu natas pun ikan buatan wonten rubi itu sambil golo sakit paring panglikup dumateng margo R204 pelem kecut saki wonten ngenipun yo. Kaya piye kok main diumbuk kaya kenapa? Kaya piye aku rabagai kaya orang kok rak turah rabagai orang aku wak diturahi kan nyuwun lagu Sambel Kemangi kalian Kembang Rawe yo nyawer 200.000 ingkang nyekar Dik Mega boyo. Saking RW04 Palem Kecut matur nuwun dumateng Bapak Haji Totok Diarto dalasan Ibu Haja Tri Sumiati minangka RW04 Palem Kecut ingkang sampun ngesui purwarga sakit guyub rukun yo nyuwun lagu Bawa Petis Manis kalian Sisi Deman oke siap siap monggo yang nyekar Mbak Tatin boyo yo darah ngono sakit ora sakit iki saka panitia kok jane kok ngarani ngono kuwi ora jan rada awel lagu jane halah ya wis ora kena ngono kuwi ya kene nek anu wis lah lo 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 hei hei kurang siji ini kone ini ada cerita Wiyogo Nesu ya mau apa? Yang ini ada cerita Tabu Saron Ibu Rono apa lah? Wen jalu apa? Yang ini ngobot teh panas jeruk es teh emangnya warteg pokoknya kirim mana? Kepadak guys senengane ora yo diwalik selindro mas yo ngenten pamundutan pepeling yo kalau mau ngenten kaya ngenten ya saking Pak Haji Lukito Bekasi ya kali rum tatok Pak Kusatiwo ngersaken pepeling ya sing nyekar Dik Mega ya disepati mas men Jumeneng ya ayo maju gini ayo maju Saderengipun ngaturaken wilujeng dalu Simbah. Simbah Buyut. Oh iya, wilujeng dalu tak kira orang ngelirik aku tak kira rono kaya nduk. Mboten ngeten to, Mbak. Oh iya, matur nuwun. Sing penting diparingi sehat ya, Nduk ya. Nggih, amin. Mbakan mriku kesehatan nomor 1. Saiki ngaturke panuwun iki mau ana pamundutan PPLN GK. Oh sik urung sapa-sapa karo oh iya, sapa-sapa sih. Iya. Wilujeng dalu kagem Mas Daga Lovers. Niki turene enten sing mirsani wau teng mriki kathah Mas Daga Lovers nganggo seragam, Mbah. Oh iya iya. Wis gawe seragam. Kok meng Mas Daga Lovers tok sing di anu. Napa, Mas? Kok meng anu penggemar tok sing di anu. Wilujeng dalu Ayang. Oke, malam juga ya. Ini yo mijiran. Iya. Yen mamun hutan pepeling saka Pak Haji Lukito. Iya. Nggih. Ngono ki nek ora disapa ngono iki cok nesu-nesu ngoten iki lho, Mbak. Aku ora nesunan ya. Lah napa? Hah? Lah napa nek ora nesunan? Ya meng ngamukan aku. Ora ya ora ngono kuwi. Ora aku ora ngono kuwi. Aku tak rada ngalih men cetho le mudha omong-omongan. Ayo sumingkira pedhot peteng sumingkira. Ya, gak diwiwiti. Iya. Kok sik rame wong kok ya nek sepi wae kok ya. Hus. Sosiamu kowe. Rukun Islam. Ande. Kapur. Kang lima lho sapa sing ngomong nek Mega ora tak ganggu. Ngangge kol-kolah, Pak. Ora usah. Ya ben tok karepku ta. Oh iya, kanggo. Iya.
aku weruh kowe ngapa? Kenapa? Kowe ngefans karo Pak Jadi ta. Nah ya biasa, ngefans aku. Lah iya. Heeh. Kandel dompete kandel. Nah ya aku seneng sik kandel-kandel ngono kuwi ya. Heeh. Ya. Katinda. Katinda. Mereng rasa sayangmu. Kamu nungguin. Napa Pak? Kamu sih nungguin. Pak Jadi. Saja ikirang tu Pak Wow. Mbok kayak dasare. Iya. Wah Jan, ni kau fan Pak Jadi? Di. Ni kau. Di tak? Wow, iya. Kau rafans kau balane kau. Iya. Mering para ya. Mering para sesama aja padha aja padha ditinggal ditinggalke ditinggalke makane mapun niki iki nganggo kol-kola nganggo kol-kola kan cari kamu ngefans sama Pak Jadi ya karena dompetnya kandel iya biasa cemburu ora pengen ngefans sebatas seneng ngefans apa menggemari ngono ra iya iya ngomong wae wak santet tak leboni radio tak setelke wayang malah rukane sapa niku Gedadang gedadang no no ne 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 sahatate kang angka siji sing tatak ing ketelu yo Ramadan Ramadan indak napa sa papat zakat lima ngibadah haji terus tresna kok nyeleneh ten jenengan iki jowe ayo wong nyeleneh iki ya ngene iki ya monggo jenengan entekke mas rukun Islam sampurna ya rojinema ora ngawur ora ya di anu buka celuk terus kok buka celuk anu buka caipong ya Oh,
mentah. Aja ngono kuwi ora briefing ngono kuwi. Iya. Nggih, sampun katur matur suwun. Heeh. Menani mboten ajeng niatan napa niku? Menai tisu ngoten ta? Heh. Menai tisu ngoten. Rene. Tisune ndi mau nggih? Tisune mau ndi sing gawa tisu nggih? Ndi? Lah mau jare nggawa. Ora, ndi ndi? Ndi ora, kek ora. Kek ora. Ndi tisune malah? Heh. Mau muni nggawa kok. Jenengan iki nek mboten enteni nggih pun gek prasaja mawon. Kosek to. Napa? Apa ngene ora ana tisu kosek dilit. Iki anu mbok sange Nun. Iki ana tisu ning beda gelem ora. Napa? Eh. Ya, ngene ya, rene ya. Wo dine. Dilapi. Ayo rene ya gek gelis. Manuto nduk, manuto. Nah, masih anu tak? Ora. Karo Riki pripun? Iku dene ngene. Tak lapi ngene kok. Apa dilapi sisan? Kandhane kok ora. Ngene. Di. Kandha bengok-bengok. Yo nyelapono dhewe. Maji apa wong ora nyokot kok. Maji love you. Ya love you to. Pae. Ngopo meri ka anake? Lemu ngelapi iki kurang telaten. Lah. Abang tangane ra tekan ngene kaya. Kudune ra ya bathuk, miling irung, irung miling janggut, janggut miling gulu. Yo kowe muni kok mandrek ngono no. Aku lakono. Aku ya iya iki lho. Kaya meja lho. Yo sik tak golek selop. Kok selop ta iki lho? Kanggo tisu kaya kuwi mau lho. Kaya ngono kok do merit to kowe iki, Nduk. Cahayu. Aku mau ya tekan ning ngendi kok ya. Wah, milih nang pipi. Milih nang gulu. Terus. Kok langsung nang geger. Lah iso geger. Geger ngarep. Ngarep ya kasus ya geger wae lho kaya ngene. Sing kalis sing sambel kala. Oh ya. Lah aku nek ngarep lah kena ager-ager. Kene wae wis. Iya ora nggawa ager-ager kok. Oh ya tak kira kuwi nggawa kok ya nek ora ya wis monggo. Iya. Wah, kerekete cah nom ki plikete ngungkuli tlutuh malah. Wangi ya, Mbak. Ora ya. Kanten mamunutan caping gunung kan podang kuning. Nggih, sik ndi sik dipinangani. Nggih niki wau ki wonten WA. Saking Pak Wasono IKG mintanya tak enteni sama kembang rawe ngoten. Oh, ya. Samangke transfer. Oh, nggih. Ya, ya, ya. Kembang rawe kalih langgam tak enteni. Oh nggih. Niku pinten le transfer? Transfer neng BRI apa? Kamu nanya. Iya, bertanya-tanya. Tahu dong. Yang boleh le nembake neng andring ATM wae nek nang. Lah ngopo to? Iki yo tunggalane lho. Lah kene kok ngeyel diomongi lah yo. Engko nek ana wektune dipinangkani nek ora yo disemayani engko goro-goro. Lah nggih, kula sampun okay. Matur. Dinggo ibu-ibu dasa wis mas semua terus doya ingkang sampun mundut lagon te gedhean mangke pun sendikani dengan catatan masih ada durasi dan waktu. Nggih, okay. Wow, kuatah sangat kok. Ya pokoke upamane yo diringkes dadi simbahane kokan godhong. Lah yo. Bare. Ki sing caping gunung menika. Yo. Kene rada nengah kene ora jero. Kene. Kabeh wong telu. Iya. Saman sik tuwa sik. Oh sing tuwa sik. Ora mesti. Dene wingi ke tanggaku sik enom. Ayo. Lahiran ta? Bawa to, Mbah. Sing bayen. Ya iya. Ya. Sap. Sap apa nasional ya tipine. Saben bengi. Panasonic. Oh. Asabar bengi. We dalang. Nyara. Jengleng. Ago ana. Yo, aku selarik, kayak gue selarik, kayak gue selarik. Engko wis telung larik wong. Lah kae marake. Mbah, kae mobilku sapa ya sing nyenggroki? Mobilku seri ya ora muni ngono kae kok. Telek. Mobil kok rewel anggere krungu rada banter kok bengok-bengok. Ya ora masalah. Semono kae ya. Sabere. Yen kek.
Yen sama nek angkatane ngono. Tulung kon mateni kene ngang ngrusak laras kae dadi kene slendro kono belok. Tande sapa to ora yo ndekmu to, Mbah? Jarene mobile Cherry piye to? Oh yo Cherry masuk pasangi kono kae yo setrum mantai. Wakine we meng nyenil. Nyenil. Nyenu. Yen memajang mengkare hawang karo janur kuning. Ayo kek kowe. Kembang ae ta. Piye? Kembang ae ta. Aku ora iso nek kon nganggo melet-melet. Kuwi mulo lati ana to, anggere lambe ngisor ki leboke tur jepretke. Eh lambe ngisor sing iki. Dijepretke, Mbak. Oh, lambe sing ngisor ki leboke. Aling jepretke piye mong ngono aku ora ngono. Kaya iki kelebi aku ya nggo kene iki kurang. Kelebihan lambe kuwi. Kembang. Omae. Apa? Pacitan kok tak bonceng. Bonceng sapa? Pacitan. Tak bonceng iki ngimpi piye? Tak bonceng. Oh, Pacitan. Pacitan tak bonceng. Lah iya golek Pacitan ana apa-apa gek bonceng. Ya gek jenengan sing sing Pacitan. Ya. Ha Pacitan. Sae. Asarane. Pindu wae. Eh, dipindu nek pancen cocok kacek wis. Ya mbangane pisan marai gelo. Kaya ngerti-ngerti ya. Heeh, aku yang ngerti kok. Wis tau apa? Heh? Wis tau. Tau ndelok. Ndelok apa? Ndelok wong mriksake iki disuntik. Heeh. Pisan wis mari. Heeh. Nek nek pindho ngono. Nek pindho ya mari banget. Vaksin vaksin Covid iki lho, nek pisan rak kadang sok mari gelo mergo ngregesi nang awak. Heeh. Lah sing kepindho rak normal-normal. Ketoke udui. Tahu tuh yang dulu corok-corok pikirannya gue. Aku ngerti. Ngerti ya wes menunggu bae. Kayo. Panas. Panas udan. Abah Oni. Kayo, ayo ayo nduk tatin kok. Kan, kimi ora mung sang. Sekarang itu kan zamannya sudah modern jadi apa artinya pakai isyarat. Oh, iki karepe ditot ngono. Heeh. Eh, Mbah jempole mau piye? Udu mau udu ngono. Lah. Jempol ki anggere bengkok niki kena nggo ngopo-ngopo. Heeh. Tenan aku lulusan bakul pitik mesti bengkok. Eh, kok lulusan bakul pitik?
Lah ben tukang ngetes pitik ku parah ora iki rak dilebokke jempol ki nggon dalan drok ku ngono. Eh, ya teneo gegeden nek jempol. Biasane kan iki. Bojoku ku bakul pitik iso bati akeh. Lah ngapa? Penang pitik waras yo kene dinyang 15 nek gelem nggih selawe kene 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 kene. Ki waras paloro diduluk nganggo driji papat ngono. Kuwe kok. Klenger to. Eh, apa ya sedeng driji papat? Lah ya dipaksa. Maune jago ki kluruk langsung clean. Ah 5000. Ning tekan omah ya aku omong karo bojoku. Eh mbokmu saiki ki hukum karma. Sapa sing jiwit mesti bakal dijiwit. Sapa sing ngantem bakal diantem. Lah kowe tukang duleki pitik. Karmane apa? Lah kowe sesuk nek adol pitik ya pitikmu didelek wong aku ya. Aduh. Aduh. Ayo toh. Iki aku telung tahun ra joget mergo corona lha iki. Ya joget ta. Aku kan ning diesel muni wis tak jogeti saking mesti. Wis gak lah saiki gak. Ning corona iki malah nggawa berkah lho Pak Jadi karo aku. Mangga. Nang apa? Mergane ngopo? Aku memang biasane adol rokok. Adol apa kambil adol eh bareng corona iki pengestune malah saiki aku iso adol Banjar Pekarangan lho. Kok bangga. Ngono kok lha muni seneng ya tetekan. Aku iki. Lah ya mbahmu ora melu kok ya. Piye ta? Urute barang mas aku. Wah, nganti koyo kecetet diurut. Panas udan. Panas-panas diudani. Iki dalange jan jan njaluk dianu kok. Diudani. Hah? Cah cilik kok njak diudani. Ayo cah cilik ngopo-ngopo wangun jare Mbah Waluyo ya, Mbak. Ayo beda ora masalah ngomong nek cah cilik iki pancen ngomong apa wangun jek. Ah. Putuku ki lho ora nggo kathok, nggo klambi, munggah meja joget. Apa ya, Mbak? Ora nganggo apa-apa, coba tatin. Ora nggo apa-apa munggah. Lah kuwi. Kok coba aku lho. Ya seneng lah Mbak Waluyo. Neng ya wong tuwa ki ngewuhke kok. Iki lho, sing nyelentem ya ngewuhke. Ngapa? Wis duwe putu to. Putune ora iso mlaku ki. Wong bocah kok ora iso mlaku mah. Barang wis gedhe iso mlayu-mlayu. Eh, aja mlayu-mlayu. Iki ora iso mlaku kok mlaku bareng iso mlayu dipengeng. Bingungke wong kowe ki. Ayo kuwi sakit mergole ngono ngasih diasok-asokne ro putune. Wong putune iki kurang ajar ya. Wong diajari bahasa Inggris, I love you. Ayo nak, ayo le, ala ju, asu. Ambareng aku teko, Mbah Walu ya, asu. Mbah, aku ya acu. Nek kuwi tenan, ayo. Bocah. Kenapa aku padha putune kae? Lah iya le ngomong ki ngono ki tenan. Iya to. Masa aku ya ngono acu. Udan panas kaleng-kaleng gedek amoh capi lorek, Mbak. Heh. Saiki wis ora lorek. Lah piye? Wis ngluntrung kulite. Setua. Diganti. Ora saiki sing ora nganggo tekek lorek. Apa? Kok ndak nyindir. Oke, tambah 100. Tekek lorek 100. Tekek lorek niku 100, Pak. Wah, mbok ampun ngoten niku. Ayo Pak saiki to lho. Ya. Mbok ampun ngoten niku. Ampun ngoten niku mau jamaah jue. Tolong Mas. Engko tak nek 15. Tolong Mas. Lah kok biaya transport barang. Ki ora penak. Pak sinten Pak niki? Pak Adi Saidi. Pak Adi Saidi. Kalek Basuki. Oh. Wonten sewu Pak kula rada pangling ning barang satu sing metu. Nggih Pak Adi Saidi. Pak Dalan. Iki ora penak aku tak balekne wis. Ya iya, apa balik ke? Men ditambahi maksudku.
Kaya warisan lah. Guyon-guyon nggih Pak Haji nggih nuwun pangapunten nggih Bapak Ibu nika namung parikan mawon kowe ana sing becik dadi petik nek sing ala ya tinggalno. Nek sing lucu ya tulung do guyon nek lucu ra guyu berarti lara untu. Dagostika mula nyuwun mugi sedaya pinaringan slamet. Pegawai negeri nek tua oleh pensiun. Nek dagelan tua mengklomat klamat. Ini gandeng pamundutane Pak Haji tekek lorek nggih pokoke kersa mboten kersa kula kedah minangkane. 100. Pak Haji nika tiange 3 lho Pak. Mosok ya ming 100. Mosok ya ora dibagi lho Pak. Ora pekewu apa-apa. Pak Haji Said iki piyayine iki sok ora kepenaan. Dadi kepiye-kepiye iki? Ayo. Nah, aku mendina ya sok liwat ngarepane ngono lho. Abi. Oh. Ayo kan ditambahi. Apa kenal lho Pak? Kenal linteng nggih jenengan uncalke. Lah niki kok dhateng greneng lek kon mlengkung lho. Oh, mangkat. Wala kok. Wala nggih. Oke. Nggih, tuncalke Pak. Wer wonten mboten napa-napa. Ma, tolong. Tolong pol kimpol nggih. Umbi-umbian kuwi, Mbah. Eh. Jiye. Oh iya. Kaku. Ya iya wis timplok iki. Kan ya jijik noh. Iki go retok-retok ya. Retok kok klomo to. Ora, aja kaya putuku. Iki lho klomo. Putuku kuwi tau aku retok anu mangan salak ngene iki kuli anu isin tamplok. Lah kok putuku kene ora kowe iki dimplok tenan. Ya, gek dadi rumat. Ya dilap-lapke nek anu. Ya padha wae kok ya lah. Matur nuwun Pak Haji. Kloso teles Pak Haji. Sing kuasa sing males. Kloso garing sing kuasa bakal peparing. Amin. Kloso bedah sing kuasa iki moho murah. Amin. Klosone dilundung wong kendurane wis rambung monggo. Kilometer. Eh, Nes. Kok di mandek nang ngene iki piye? Iki ki lah kelingan to, Mbak. Tak kira kowe wis ilang ingatan. Bagiane dhewe. Ora lah, dhuwit aku kelingan terus ngene. Iki okeh lho, Mbak, wis ah. Ayo gedo jambak-jambakan kono. Yalah. Pak Haji perkara dit 100 madul-madul gelungane iki kok. Ya ora apa-apa tekek lorek pokoke minangkane pamundutan, pokoke sing penting niku dianggap apik ngoten mawon nggih, Pak. Nggih. Terus. Tekek lorek ndrase ireng. Arep wis tuwek. Isa-isa ngareng. Ngareng ki apa? Ngareng ki gawe areng didol. Arep tuwa ki lho ya isa-isa to. Oh, gawe areng. Gawe areng. Ayo balane. Balane wis jupuk uang kok. Bal-balan menang siji ketimbang dolan. Ayo dong aji. Atur wuning aja madang para pamirsa ingkang kinelan menika budaya Jawa niki tinggalane nenek moyang kita samyang mulo dulur ayo tulung iki lestarekan sing dikelar niki namine Gongso sing ditabuh para wiyaga sopan santun yakin mesti dadi jaga ngelingi adat ketimuran kudu nganggo suba sita lan nek niki gelarane lak wayangan sing sepisan yakin kena dinggo hiburan sing ping pindho iki ngure-ure kabudayan supaya ora kecek karo manca liya duwe kesenian.
gon pandang sing diadep mong wayang karo wit gedang iki sesuk mesti dadi dalang sen kondang sugeng dalu para pamirsa atak dongake selamat kabeh lan bagyo mulai waras seger adoro panjang ayo suwe rezeki ne lancar kena go nyukupi keluarga lan nek iki Pak Kyai jenenge Gender bumbunge mesti okeh sing dijejer sing nabuh anteng ora seneng pamer tabuhe meng cendhek neng pucuke jebler iki gender nek slentrem lah nek niko jenenge slentrem nek ditabuh unine mung kalem sing nabuh meneng ora kakean gunem tabuhe rada dawa pucuke sak gegem niku Pak Ipung eh. Lenek niku jenenge Saron. Nggih. Lenabo iso banter lan iso alon. Dinggo ngiringi gendeng utawa playon wis ora sah ngopo-ngopo, ora perlu nganggo takon, nute wis apa. Endi? Endi? Demung-demung. Demung. Lenek niku jenenge Demung. Nek ra duwe apa-apa karo Pak Haji Kari nembung. Weh. Oh, elek iki, elek. Lor kidul kowe ora usah padha bingung. Wis cetha nek awake dhewe iki saka gunung. Nek sing Demung sing si anu kae Mas Juang kae dicondro kae. Juang, Juang. Lah nek nika sing Demung asmane Mas Juang. Nuwun sewu niki nggih dalang. Nek dalang ora payu bengi yo wis siang. Neng mus welen dalang iku urung dadi dalang kondang. Niku Mas Juang, ning suwe-suwe ya kondang Mas Juang iki. Suling ne Mbah, suling. Suling. Apa meneh sing tukang suling? Heeh, kuwi nang kono. Sing digawe pring sing wis garing. Lek nyebul iso jejeg iso miring. Ning kudu kerep kemundhak sulinge kecing. Jasane. Kecing. Apa iki kowe? Kowe nyampok apa e, Le? Kowe terangane dadak nyamplok gelas. Kepiye? Kok jane tak delok kowe iki ya wong waras. Pokok nek bar mangan ketoke bregas, nek bar dinehi dhuwit kowe terus bablas. Kok pinter e? Kok pinter. Lah ya age apa-apa iki no dicondro lho. Apa? Ning tak condro awakmu dene ora percaya. Aku Pak Nes. Kowe kowe sing rada lumayan. Lumayan piye? Nek sikil iki kramane suku. Suku. Biasane mesti kare mlaku-mlaku. Paling penak nganggo sandal apa sepatu ra kuwatir nyidak bleng utawa kesandung watu. Weteng iki kramane padaran. Biasane mesti nggo wadah panganan. Nek warek kenteng jlegrak ora karuan, nek dong iki luwe telo mentah mesti doyan. Mentah. Dhuwur weteng. Tangan iki, tanganmu di tangan. Dhuwur weteng eh. Tangan ya iki karo dumok liyane. Lah kok tak ngene mlane ngene ora ndak kena. Nah, tangane ndak kreng ora gelungan. Kan iso ngene. Ah ora mau sing tak delok du gelungan. Tangan iki kramane hasta cacahe loro dawane padha. Nek sing tengen nggo ngemplok sego, agene sing kiwa aku ngapa-ngapa kene. Nggo ngapa? Ayo kok ngunjuk kudu kuwi aku biasane. Lah nek kuwi biasane dhewe-dhewe nggo iki. Dodo iki isi jan dodo iki ngarep. Barane ya remasuk kene kuwi enak. Padune. Dodo kok kene kene geger lho. Dodo iki. Tak wakilke dodo iki. Lah nek lanang ora apa-apa. Lah ya tak wakilke. Padha kok ya Mbah temokane padha ya. Nek ngarep nek wong wedok iki dilindungi badan hukum. Nggih. Kepiye toh? Iki wah ngece ngarep buri padha iki padake pindah buri. Nemu buri iki padha. Aja ngono kuwi. Ngawer, anu ngawur.
Ah, kok titik-titik lho. Lawer. Walah nomeng sedih lho kok yo aku ngene ingin piye? Ingin ngopo, Mbak? Aku ki wis tuwa. Alah, wegah. Ya ayo nanu. Padune. Sikro. Coba iki isine jantung kaling-kalingan kulit isi dipakir di balung ayo dijogo supaya napasnya landu nek nganti loro agaknya bingung lambe kuwi kromone lesan biasanya minti kare omong-omongan nek ojo seneng tinggo rasan nek wange krungu dati gegeran mungguh meneh irung kuwi kromone grono bolongane loro ombone podo nek kadang bisa nimbul ke perkara nek tinggo bujone tangga kaget aku hei kok nganggok bareng iya mbak kene lek gak ketenanan bulane kok irung kuwi bolongane loro kok kaya ombone podo nek kadang sok ndadekke perkara nek tinggo bujone tangga nek iki ngapa kuwi malah ya sejal mau limpat seprapat taman maksud ya oh yang ngono tak kok praktek ini ngaku ngomong kan? Okay. Ya kan dipraktekke ben jelas ngono lho. Nadian. Nadian matur kok Nadian. Kok Nadian ngok. Ya pokoknya ngene lho, Mbok. Pokoke saya jenenge gegendingan kok parikan yo sing becik dipethik sing ala. Nah, buat meneng ngono sing dadi lurah, nyalake rakyat kudu lurus jan tertara. Karo masyarakat gede cilik ramah tamah, contone lurah kene desane Gemaripa. Terus abot meneng ngono dadi Pak Kiai esuk aran sore rajin mulang ngaji maca sikir kuat nutuk sewengi mongko karo isih mikir kepiye nasibe santri Pak Saidi, Pak Saidi. Ya Pak Saidi. Lah menika naminipun Pak Saidi. Piyayine lho mau tekan ngendi-endi. Oke, sithik le maringi ra peduli tak dongake Pak Saidi oke rejeki. Amin. Nek maringi. Ayo bolane mletik tenan. Ya menek muni matane ngono kowe. Ora, pikirane lho mletik. Ya wis padhae nyandang nganggo barang iki saiki yo sing memper dadi orang ngundang hal-hal sing negatif. Lah piye contone? Orang larang wong wedok aksi dulur nyandang nganggo mbok sing ati-ati. Sebab kasus pemerkosaan sering terjadi mergo akeh bocah wadon sing padha pamer bodi. Nek tati nangil tak kandhani nyandang nganggo modal e bocah saiki awake rada lemu ditambah bokonge gedhi nganggo celana pendek persis percil ditaleni persis apa masa sampeyan kok percil ya kongkang lah mulih ora rasa gurung guyon ngono ya guyon kok percil ditaleni ya wis kaya piyayi ditaleni apa ya aneh kaya guling semono kok guling lah apa kasur wajah sembrono iki bar do nonton bal mau kabeh Pak Jadi barang aku telat mergo nonton bal lah aku saiki terangane wong nonton bal kabeh iki sing tutu tunggu kuwi gur panganan heeh apa sebabe mergane piye lah gur do nunggu gule kok gule ku lah ya nunggu gol lah ya gule gule gol kok gule ayo ayo bener gule lah iya nih kudu gule panganan gul gul gule lah ya gule orang enak ngomong gule urung ayo Nadian Wadon disawer kuwi nggih. Lah nek niki asmane Pak Barjo, yayi nggih ming rada lomo, rada lho, sakle ming 50. Telek, telek. Alamate niki nggih menika wonten waja ing menika nyiapke gamelan lan apa-apa. Lah menika Pak Barjo. Lah, gamelane iki. Kuwi entuk selarik ngono Pak Barjo. Monggo sinten malih, monggo jaga-jagaen. Hei, kok njuk nyadong. Eh bek ya ono. Ayo nduk, ayo nduk dak slak wengi engko GR-GR bareng. GR-GR apa? Goro-goro. GR-GR. Ana ten. Ana hatu. Kumandang suara. Ana tan bawe lolong rasa. Yeah.
pun dipinangkani. Sampun sedaya. Beberapa lagu pamundutan pun dipinangkani sedaya. Nggih. Niki kula tak teruske lakon sik sing liyan-liyane sing dereng dipinangkani terus kathah. Nggih, mangke mboten GR-GR. Nggih, mengke kula pinangkani rek goro-goro. Iya. Nggih, matur sembah nuwun, Mbak Tatin, Mbak Elisa kalian kok Mbak Elisa, Mbak Agnes kalian Mbak Waloyo. Iya. Niki dugi goro-goro kok, Mas? Oh, nggih to. Nggih. Oh, nggih. Mang nyenuk enten ngriku. Tak delok ndecel perang iki koyo ngopo. Oh, ya. Perang apa sik iki? Ya, ayo nduk budal, ya. Kancing ngobital kumuro saking sroning praja kang ingkang palakaswa oh Prabu sanane rong lir surya wadalira saking coloni diarso madangi jagat untaping Purwadyabala ucapai mangki sanggang manik moyo ngawi sanggir puro durandoro puro dewa puro hapsor puro hapsari putening bali marti kundro kaget inggali sanggarik moyo wawaw pun sapa ya? Saya tak golekane catetane. Wo ngumpuk ning ngisor kaya. Kula nuwun wonten dalemipun panjenenganipun Bapak Haji Totok Diarto. Dalasan Ibu Hajah Tri Sumiyati wonten ing tlatah Ngejayan Pelem Kecut Santren Yogyakarta. Istimewa. Ya. Matur sembah nuwun eh dalu punika ingkang sampun keparengane Bali Petruk sak rombongan kalau ngerti coro suko mari suko utawi syukuran marang kersaipun poro warga wantening telatah Pelem Kecut telatah Ngejayan Pelem Kecut Santren ya alhamdulillah luar biasa suasana pementasan regeng ngarepo terganggu suara-suara ini perguto kayak mau eh yura masalah ini suara patih perguto wahai ini nambahi semangat kalau mau sosok kentekan bahan banyolan ki kono mancing cul ngono terus kene kelingan kabeh. Alhamdulillah matur nuwun Mas Gatot Jatayu rawipun dalu punika. Mas Gatot Jatayu ki rawuh ki ora mung gek rawuh-rawuh tok, rawuh ki ya nyetriming. Streaming ku ya nggawa duit mula. Hah? Oh nggih to. Kok nedane kacang kok dahar kacang. Dalang kondang dari kacang oke alhamdulillah saya dikancani karo Mbak Tatin karo Mbak Waloyo ini Mbak kancani Mbak
rasa disepoti wis ya ngene iki wis waduh wah. Oh, rambut iki dire bonding. Apa biasane nek ketemu ya mung tranyak-tranyak kok iki nganggo kula nuwun barang. Ya Mbak Tatin jumeneng. Eh sing aku nunggu sapa? Jupuk mic. Lho dadak lungo kaya. Posisine iki sampeyan. Wah, agak turu kepenak-kepenak ngimpi aku mau. Ngimpi apa? Ngimpike Tatin kowe. Engko sager kepenak-kepenake digugah. Apa tak turunen terus kowe ya? Walian bantale men biasane kan. Agi iki lho aku saking ngestokke dawuh nganti tekan GRGR. Goro-goro. Ayo, kan zaman saiki oke singkatan. GRGR iki gegeden rumangsa ora kok goro-goro. Yo, kabeh rumah sakit kuwi nganggo singkatan. Heeh. UGD. Apa kuwi? Apa tegese UGD? Unit garuk dada. Ora. Lah apa? Urusan gek mendang mari kuwi UGD. Nek IGD iki ditandangi sik gek ben mari. Kowe jenenge IGD. Wah, Titan anu Tatin. Ngimpi apa? Aku lha yo aku ngimpike kowe. Wah, lagi anu malah guru apa? Anu teles ora. Wah. Hai. Ayo sana. Aku apa ngimpi adus apa wong ora? Mbok sing prasaja wae. Nah, aku ngimpi gegeni kok ora adus kok. Berarti ora teles. Ora anu malah. Tak teles iki ngene. Aiya. Aku ojo telu. Ya ayo nang wong wong. Ya anu kok. Ora sida kok sandang ngimpi lho. Jangan gitu dong, Pak. Aku ki anggere batin iki terus tak impake sik. Embuh gumun aku. Yo lega tambah nek ngimpi. Batin kledoang. Ora nganggo ngono kuwi kowe. Nganggo apa? Impenku kuwi kowe iki. Nganggo apa? Gur mbligung kae nganggo. Eh. Kok mbligung? Tegese iki main kaosan karo nganggo celana streaming karo terus. Aduh. Tatin kok malah kaya ngono aku. Terus kowe iki aku iki turu nang kono no ngarep terus kowe mbegagah nang ngarep lawang ngene iki lha aku yo. Waduh, aku apa? Kae kok semono. Sing ketok apane? Drijine. Awon nang ngarep lawang kok ketok drijine. Ayo moncok driji dikatoki. Ngene hen. Aiya. Ora drijimu. Ngene hen. Napa? Alah nganti hen aku. Suhin ra melu, mbok suhin ra melu. Wis pirang-pirang dina aku iki pegatan bojoku. Ganti ra kok. Karo pokoke tenan bojoku sing dhisik iki nek Tatin ora ana apa-apane. Heeh. Bojoku sing dhisik iki babote 173 kilo. Weh. Mlebu lawang nek ora miring-miring ngene ora sedeng. Kuwi uang apa beras, Jas? Ayo. Aku ki nek tagih utang wong ngono aku mengaleng-aleng nang bojoku ngene kuwi ora ketok kon. Pak Wario ta putine. Kesah ngono kuwi sok bablas mulih. Ya kok ngeluh ngene iki. Mbok kowe aja lumu-lumu to nek iso senam barang anu emak aku tak diet yo. Ngapa aku tak mangan bimbing wulu aja. Nang kuwi aku sing entek ragate murah kowe lari pagi kuwi mesti awakmu cilik tenan bojoku lari pagi Januari nganti Desember ki ora mulih boneng ki ora ngerti aku. Iki jenenge minggat kuwi. Eh, lah wis disewoni urung? Heh, lah wis disewoni urung? Sewoni. Nyewu. Heeh. Wong bojo gedhe banget kok nyewu, paling ora ya 5000 lemah. Ora tegese wis dipatekke ngono lho. Ora lho. Ayo hin, alang. Piye ta? Jarene wis nganti ngimpi barang kok jehan hin han hin. Wong iki tenan nang terus gebacut mancing iki tenan kok. Aku iki nek karo kowe upamane ngono iki tenan dolan nang nggonmu aku seneng karo kowe. Meng ketemu kucingmu wis senengku ra ila ila hin. Ora. Hin meneh. Kene ta tin? Ya piye? Piye? Yo nyuwun napa? Ajeng aku rawani nawani. Tak tawani ya arep tenan aku kok lemu. Mulane aku rasa nawani. Oh, Gatot. Sapa? Kae lho Gatot. Ora apa-apa, ngewangi awake dhewe kae rawani. Ah iya. Nggih, Mbok Cang. Ya lah Mbok Cang. Eh, iki gara-gara yo lek. Nggih, Mas Pret. Mas Petro. Petro. Nggih. Kula nderek nika jeneng didhawuhi napa kalih Denok Tatin. Wis dilih. Bawa ten pamutan. Kok iki benek ucul siji mau bar ngopo e? Eh iya. Lah yo kesusu ngimpi tak benekke iki terus kiwir. Kok mbok kaya aku lho, gara-gara ya tetep semanggem nang kene ndelok le arep perang bulane ra perang. Lah aku mburi kene nang keplentringan anu kepentingan kok. Kepentingan kok kepentingan. Ya wis ayo pinangane pamutan. Jenenge manut
pas dalang kuwi lho. Sik tak goleane pamundutan. Iki mono pamundutan mujiwat. Mujiwat. Men Dek Mega sing minangkane ya lah. Pokoke sedaya pamundutan saking ibu-ibu Dasawisma. Nggih. Iki saking ibu-ibu Dasawisma durian. Pelem. Jeruk. Blimbing. Sawo. Duren. Kuwi engko nek kentekan buah iki sing Dasawisma kari dhewe iki Dasawisma talok. Dadi kecil-kecil. Talok. Enak lho kuwi malah enak. Padha wae kok talok iki diuntal ora nang sing alok. Oh lah iya kok ya. Nggih ya. Pamundutane mlayu nang ndi, Mang? Apa? Oh iya. Iki Dik anu Mega ngadeg di Sepoti ya. Oh iya. Iyalah, nek Mega sing ngadeg di Sepoti. Aja meneh kok ngadeg ta, Bang, lungguh kedhep ya di Sepoti lho iki kuwi. Ning iso wengi mau kok ora wani ngematke nengen iki ngopo ya, Cek? Sapa? Mega lho. Ayo ora apa-apa. Jane wong ya ngematke le mayang ngene iki rak ya ora apa-apa to kok meng iki mau sepote ojo garun harun ming. Wes. Aku cilamaya, aku naon, terus kacilakan. Itu abrang ada abrang mud, ajam baru, memang kenapa? Hatu lakang cici ngapain, hatu naon naon. Oh, kisah kendang ya lek. Apa? Kita ingin gue juga bukan aku. Apa? Buat si guru. Oh, lah bener dede gue antar. Ayo gumun roh. Roh tutu enjen kan. Apa? Tutu. Hati-hati liat muni tutu. Tengah air cerak tau. Soalnya ngono aku nonton ya lek. Apa? Gue muni bapak ibu berapra, ibru, ibru. Aku mau nih tutup ini hati-hati ngonek soalnya elek iso dadi lambe lulah pokok ya rana kok tutup dadi lambe ini sapa-sapa sih ini mas Yesu iya saya ini pun ngaturakan Wilujeng Enjang sapa ini kagem para pemirsa saya ya oh ya mana lah aku rati esok kayak Wilujeng Enjang Mas Dan. Oh iya Wilujeng Dalu ki Dika. Dalu piye to? Wilujeng Enjang. Saya esuk e suarane saya empuk. Ngantuk niki, Mbah. Oh iya, umum nek esuk. Ngantuk ya bobo. Wah. Lah aku ora ngantuk e. Emange arek jek bobo sapa? Karepe arep bobo wae. Ora trimo apa piye kowe? Aku ora sudi nek bobok ro kowe ngono teneh yo. Meng dadi kasur. Tak ileri kowe. Ha iya. Mula kowe dadi opitik kowe kepenak. Lah kok dadi pitik penak? Lho, pitik lanang wedok ning Pranjen. Jam 4 esuk kowe dibuka, wet babon dhisik bletik jagone. Rur. Ayo bletik-bletik. Wes ora nek masalah. Ha iya. Nek nek wong. Nek ora usah ngomongke wong iki pitik wae kok dadi. Saya tidak mau ngepit kalau takon uang. Nek uang ya jadi masalah. Ayo ke nembing, nembang. Jeh, niki agem bawa napa mboten? Anggo, anggo. Sok-sok ke kelangkeling bawa nora apa-apa. Ayo. I goro-goro meng rong gending wae. Ayo. Gending. Kalau yang kenteni ngati suwi kok meng rong gending yo nanggung. Rapa yo? Ya piye lah. Alah ngopo batinmu seneng mergo wis dibayar terus gaji butahe kok. Arep ngopo? Aku wis lunas iki dadi arep ngayahi iki anu e. Memang ngono, ya ta ya reti aku padhake. Lah ya wong apa meneh kok tatin aku sing wong lanang wemeng lho apa meneh wong wedok ora. Ngopo? Hei. Ora meng, monggo. Duh nimas mustika. Njuk, Mas.
Dan sing nyambut, iya iya diajeng garwane pun kagak. Aku ora ngrungokke cakepane kaya. Sesuk tak catet ge, tak catet. Oh iya. Doni Mas Mustikaning Wang. Aduh, Doni Mas. Arep muni piye? Heh? Muni piye? Ora ngopo-ngopo aku. Ya ngopo, Dik? Ya gur ngono. Ya kan iki nembange dinggo kowe umpama. Sliramu sekar ngono. Kok dadi nyidam sari piye ta? Ya umpama ya. Dalange gundul. Kocelok, kocelok. Gundulmu atos. Oh. Ayo, Nduk. Diteruske. Jenenge aku tahu lho, Reng. Apa? Ngetutke Pak Wariso Mayang. Apa? Pas ngenteni aku Mayang dhisik. Iya. Ya sing jenenge dalang rada anu ki ya ana kelir marep ngidul ki dalange marep ngalor. Ayo wis sak terpengin ngono kuwi ya mbung, Bambung. Aku kelir marep ngidul kok dalange marep ngalor. Ya jenenge unik kuwi mau. Iya. Ya digarap langgame, digarap aja lali. Iya. Ya gara. Ki nyaut, kowe nyaut. Nyaut piye? Diet sing garwane pun kakang ora ana liya kejaba mung sliramu. Yen aku ora ketemu sliramu seminggu nek rasane kaya biasa. Bajiku. Kudune ra ya kaya setahun apa kaya sewindu. Kok ya biasa. Biasa. Gendari Sinten Mas sing iki kan? Lek Gatot. Apa? Dewe iki nggo pager. Lah iya. Pager apa? Mbah, jenengan ngerti kimpul mangan roti kok kaya kepengin to. Kelametan ngoten to, Mbak. Mbak kok tak kei rotiku. Wah, serabi lempet. Rasa kepengin. Nek kuwi ora ngisini-sini lho. Lah ngopo? Kimpul kuwi wis tau jak ning Jakarta. Ngopo? Disuguh teh celup ngono iki dudari. Atene yo. Mangan wajik iki lumasane rono bungkuse wong plastik bener iki kon nyual. Kok ulet yo kuwi plan plastike. Aku yo. Ayo ke rotine Mbak Tatin wae. Serabi lempit nek ngono. Ngilang ke rasa
sama sung kedep ngerembuk mama apa tambah ini bayangke rotiku serabi lempet bayangke kimpul kulo ku banget lho desa ketono saka gunung kidul mangan roti mbok waduh terangane isine gedang ngono apa kon krikil aku yo ngono nek nggon aku isine sele mbah sele apa ya sele apa strawberry weh pink nek ngono berarti ono pink sele sele iki rak sing mlenyek kate heeh karena aku rotine isine sele strawberry abang lho abang anu aku arep pesen nggo catering apa ewo uleh-uleh lho apa kuwi rotimu kuwi arep to arep arep tak uleh-uleh uleh-uleh iya sok tak dulitke kuwi roti apa telek kok didulit ya roti sampur telek ireng neng ora gosong. Aku masih anak kecil paman, namaku Siva. Sora yo gedhe kowe iki. Alah dilitne gedhe iki, apur karo Mas Yusuf dilitne gedhe. Pikirane ta? Gedhe napa ne yo. Sapa-apane? Oh. Apane pripun ta? Yo lengene yo sikile yo. Eh, Mek, aja ning aja. Niku lah. Kae. Aja kae kae oversize. Over gede. Ya ini kan malah badan seperti ini itu malah seksi bro. Nek iki nyekingking cilik banget, ngerti nggak? Ngecemu. Lah ngapa lah? Jangan kau triplek. Saya sok gagre. Rajin le ngombor no cepet gede bersih. Eh orang. Eh padahal sapi kombor. Sapa? Lah sapa? Sapi kau yang kau kena lagi guyang abis esok. Mbah, kuwi dudu sapi kuwi. Toren banyu kuwi. Toren banyu. Ngrujuki kowe kuwi. Aku mau nek aku gelem nek tok gatel. Kowe iki ya ngono, tatin kok tok nek toren banyu. Kuwi iki jenenge kowe dinyek kowe iki. Hooh to Mbah ayo. Lah ngopo? Kuwi tenan nek cara aku ora trimo. Lah ngopo? Ayune kaya ngene kok gunekke toren banyu. Nek terus napa, Mbah? Ya gek muni terus, Mbah. Kaya ngene kok toren banyu kowe iki ngawur. Lah gek terus ngopo? Hah? Lah apa? Apa? Ya pas. Kowe iku lak ayo. Ora ngerti banyuku. Ora sah, ora sah. Ndak menghidupi semua orang. Wah, nek kok saya ngenyek kae. Wah. Aku ratane ngompor-ngompor Din. Ngapa? Gatot kayak anti lentin. Masa kowe dinek wis kok bae kambas. Iki padake kutut kok piye. Eh Mbak Mega diteruske. Ayo, Ndak. Yang di tresna kusundal we ngentene dengkilingkin tangan jenengan yuk ngelece hah? Ngelece aku ngelece kukur karo kowe ya liane ramani ngelece ngopo menerlengi kowe nek menerlengi ora medeni ya nah terus lucu kan sing diunek iki tati nek kowe iki kalis ing sambe kala ora duet karo minggu jiwa Lance.
aja maido. Alam. Aku kuwatir sing kira kuwatir tak paidule kira ora patek mempeng. Lah soalnya biasanya maido piyaga lho. Mbah, salaman sik. Nggih. Sak penemu. Oh kok piye? Ngene lho. Ih, kudune ra oh, ning ra paido. Aja maido piyaga. Heeh, dadine piyaga wis apik kok di paido. Ih. Oh, lah karepmu ki do piye to? Gak kira le do anu kuwi. Le nyenggak iki men ora ketok maido ki. Ih. Bentar. Ngono kuwi dadi. Aku nek ora punjul cangkeme ora iso. Waru wong tuwa kok nyangkem-nyangkem kowe. Lah napa? Sing alus. Lah apa? Cangar ngono lah. Oh malah ndur sasana. Halo Ibu, halo Ibu. Awak. Terus saya pada ke semuanya ranggu. Emang tersah tak lalek ke langit terus. Le ngendang rasa mempeng-mempeng. Lah ngapa? Gim bladek ndak kesel. Ning nganggo sistem kuwi tau tak ajarke ta. Ngendang pirang taun laleren lagu apa weling mundhak ming tak gendung dung dung dung. Ya ning tawang ana lintang tak gendung. Ndak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi. Lah kok kowe ngendang 4 taun ora kesel wis tenggahno. Lah pone ya wayangan ayak sewengi apa ya arep ngono kuwi. Tak duduk tak duduk. Suruh teluk ngono kuah. Ya. Ya. Wakasan pamputan. Sen. Matur nuwun ning sapa kowe? Jenengan. Aku ngapa? Aku sapa? Wah, iki karo awake dhewe. Lah jenengan sinten kok malah tanglet kula sapa? Lah ya, lan jenengan iki kan ora mung jenengan aku, ora mung jenengan Mbah Waloyo iso, jenengan Mbak Tatin ya iso. Jenengan iki akeh fungsine. Lah iki karepe arep diceluk sapa to jane? Kok mudeng ta kowe? Hah? Kok mudeng? Aku ya jane pekane ya ben kono sik lah ngono to. Alah. Wong gegeden gengsi kok. Ha lha apa ora iya to? Lah iya makane aku ngonekke kamu gegeden gengsi mergo aku ya padha. Rada rene kowe men cetha. Mriki mawon pun cetha kok. Iya. Makasih Ayang. Makasih. Ngono ta karepmu? Ha iya. Eh, karo pacare kok muni kayang iki piye? Ayang e. Hah? Ora kayang. Makasih Kayang. Kayange ngene iki. Ayah. Hah? Ora cok ayah-ayah to kuwi. Oh, ayah. Ayah. Ayah-ayah gawean nang omahe. Ayah kimpul. Mama. Niki kantun kantun loro. Kantun sesideman, kantun oh. Setunggal iki wolo. Oh, nggih. Setengah telu ya, aku jam 4 ana anu kok acara. Wah. Wow. Arab ilah hadrotin Mustafa. Wah. Ngisi ya. Ngisi padasan. Ya ora apa-apa kuwi perbuatan baik ngisi padasan. Timbangane ngentek-entek banyu padasan nang ngono iki. Tas tes apa ora kelaran boyok ya. Ayo. Apa ayo? Oh ya ora nek karo sesideman. Sesideman. Heeh, langsung cinten. Panjenengan. Ola. Heeh. Apa? Sesideman.
Dewe ya? Hah? Dewe? Dewe, manjingnya nih. Ampe lho, ampe lho. Wih, jadi wong bindung ini malah pinter. Lha apa? Pinter. Coba, tak kok nyebutke sing ora bindung iki, sebutno buah sing arepe N3 wae. Apa? Nanas, nangka, wis ora iso liyane. Ning nek wong bindung iso. Yeah. Apa le? Nanas, terus nangka, terus nokmat. Nokmat. Nek wong bindung ora iso. Nokmat. Wong bindung ora iso muni tomat, nokmat. Nokmat. Masa enak. Aduh. Ayo, sesi cuman. Luwe sak langgam cok wae ya. Iya. Yeah. Oke. Okay. Lerek, sing gender sampun gesang malih. Mangga. Luwe becik giling kita. Iki mana sing arep apa nyumbang endang. Ini gandeng iki wektune wis melali arep tak jeluki malah wis kepotong setengah langgam. Sinten? Dek Kusuma. Iya. Ning leh Sum. Leh murene tutup ana wajahmu. Kowe bagus nek megaruh kowe engko ndak. Meneng kowe yo arep ngomong. Bengo apa to kok ditutupi barang iki? Ayo men ora. Ayo hae Mega arep ngematke sapa-sapa kok ra entuk. Ora maksud iki beda no lho. Yo. Impul ngerti wah iki. Mas ya ya. Ah putih ya putih kuwi ya. Sen. Apane? Arep sapa? Karo sapa? Karo Mbak Walu ya. Oh, Mbak Walu yo kena. Mbah jaman ngono. Ireng yo men anggere urip. Ngono ae nes. Sule. Ora oh, kuwi. Ah, kok ora tak kei rotiku. Apa roti serabi lempit? Serabi lempit. Meh ngidak gelas 5 aku glu. Ayo peningale ora. Iya. Ya. Urip ana gunane. Mabur. Oh, mas, kita
Samplo anu sampun dipun pinangkan sedaya sampun pinangkan. Sedaya sampun pun sendikane. Nggih. Nggih, pun sedaya pun sendikane niki ngapunten jan-jane tasih kathah sing dereng. Nggih, sesuk malih bayangan malih. Sesuk bengi kok, Mbah. Oh, mboten to. Nggih, ning jenengan ora dicak kuwi. Aku to. Nggih. Aku sesuk dodol kok ora. Ya ora. Dodol apa? Heh? Dodol apa? Dodol Banjar Pekarangan pun. Nggih, anu Mas Petro kalian sedaya para pamirsa nyuwun pangapunten sak panggrek kula mugi kalih sing sami kala sinagana dening Nugroho. Amin. Pokoke jenang mentah rasane ora lagi, sekarang ini berpisah kapan-kapan kita berjumpa lagi. Amin. Tuku dawet sendole pati, andum slamet bengi iki. Pelok isine pelem rasah diolok-olok ora sah dialem mekaten wontenipun. Jangan lho deh sambel terasi. Apa niku? Setro seger ya matur. Matur sembah nuwun. Nggih. Truk ayo budal. Yo. Kok sawurunge budal ya awake dhewe ndonga marang saning Gusti sik. Ya. Ngirim Al-Fatihah kanggo para pepundhen dalang. Ya. Khususan nglaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi Ki Seno Nugroho wae laruhi para pepundhen dalang sak Nusantara Al-Fatihah.